payung bojoku tak jaluk garwa panjenengan sinten Dewi Sembodra ya lara ireng tak kanthi bali ana Madukara menika garwa panjenengan to sang Dewi duki aku ya milih sing iki ana petik kecemplung blumbang kacek sithik milih sing sondalang ya ya luwung iki ana apa nggur modal rambut disemir kowe ngerti ora sing mateni Prabu Dasamuka sapa sing mateni ya Anoman ya senggono iki kowe yen nantang perkara karo Anoman maju tak susulke neraka jahanam kowe kowe tenan apa mblithuk to man engko gek ngeden-ngedeni aku ora baik woi baik Negara Pasir Gumelar nyuwun sewu menika dilokne karo Pandhawa. Wijane negara apa kandhang ngoten niku. Sing muni ngono Pandhawa. Pandhawa ngremehke Lingga Kerta. Duwe nggih pancen nyatanipun kados ngoten. Pandhawa sak pranane sing mateni Lingga Kerta. Paman Sengguni wonten dawuh nyuwun sewu lambe sampeyan niku nek mboten ngapusi sedina napa korengen kok leh pinter alah sing penting niku tujuan akhire pun mboten usah wasu melang sing baku ratu niku wau ketoke kok lambene kaya lampor genah bisa merantasi gawe genah iso mateni Pandhawa sak pranakane gede-gede nih sedia iso ngeluari panandange pendita dura sing samake dikunjara kalian para Pandhawa aku muga ana gandha mangambar selanya grana gandhanya mreang memangi kukuse tentu pangabai dengan tareksa minangka sasmita lengkap para jawata utane dening utamaning nata berbutipa walak sana lire berbuti mangkono lila lagawa ing triya hangga kanjar saben dino agung denya paring dono lire kang bawa laksana
Hana tepi pangandika Paman Paman Patih Haryo Sengguni Paman Kula wonten tinimbalan ingkang adawuh anak Prabu Duryudana Rino pantaraning dalu Kula tansah kabidung raos kuatir Nadyanto Bapa Durna mimbo jebles ratu ing Dwarawati badhe mecah kerukunanipun para Pandhawa nanging Pandhawa niku nggone wong pinter kedunge wong waskita menawi Bapa Durna kadenangan dening para Pandhawa tartamtu Duryudana sing badhe nandang wirang Duryudana sing nandang isin Yen Duryudana wirang, yen Duryudana isin ngastina sampun boten wonten wibawanipun malih. Nyuwun sewu. Kula semela atur, Nger. Monggo. Monggo sakmenika kula aturi menggalih kanthi saestu. Pandhawa niku upami kalian nata Dwarawati niku kados pundi? Tartamtu sedaya dawuhipun nata Dwarawati dipun estokaken kalian para Pandhawa. Amargi nata Dwarawati menika socaning ngrat obaring jagat. Nanging raos kula ingkang boten saged dipun blenjani paman. Tansah wasumelang kaya ninggal bayi kang isih abang ana pinggiring jurang. Pun boten usah mikir sing neka-neka. Kula menika pun utusan kalian Swatama supados memanuki lakune panemban Begawan Durna ingkang mimba dados nata ing Dwarawati. Kula saged mestekaken mangke Swatama wangsul mriki mbeta kabar ingkang ngremenaken. Nyuwun sewu, menapa kalilan Adipati Basukarna matur? Monggo, Kakang Prabu. Nyuwun sewu. Blaka Suta blak utang terus terang. Egoh pratikel rekodaya sanggit rungsit ingkang dipun tindakaken kalian para Kurawa lumantar Paman Sengkuni babar pisan Dipati Karna boten cocok awit menapa kadosa pundi Kurawa menika inggih satriya menapa menawi ngrubuhaken negari Ngamarta budidaya patine Pandhawa menawi boten kanthi cara ingkang nista napa boten kasembadan wonten ngastina menika ingkang dipun kilani dadane mboten asanes namung kula. Kula menika senopati Dipati Karna menika senopati. Nanging menawi wonten bab ngerbahaken negari ngastina kok babar pisan mboten jawil kula. Monggo to Yai Prabu. Nyai Prabu Duryudana. Kula aturi paring dawuh dhateng Raka. Menawi paduka badhe ngersakaken patining para Pandhawa Kula nyuwun wekdal pitung dinten wangsul wonten negari Ngastina mboten ngrentengi ndase para Pandhawa. Kula tak leren anggen kula dadi senopati. Weh. Nyuwun sewu. Ngaten-ngaten. Kula tak nderek matur. Pripun paman? Kula menika senopati, nggih, kula nggih ngertos jenengan niku senopati. Upami nggih, upami. Upami anak Prabu Duryudana paring dawuh dhateng Jengandika. Kinen gebak peperangan mapan wonten ing Praja Ngamarta. Lajeng panjenengan anggenipun badhe peperangan kalian para Pandhawa ijen tanpa ruwang napa nganti para wadyabala. Mesthi kemawon kula nggawa wadyabala pilihan. Lah niki lho sing akeh-akeh biaya niku niki. Wis ora gate akeh urung karuan lek menang. Yen pakeme Sengkuni niku nyuwun sewu. Kena iwake ning aja nganti butek banyune. Kanti srana nabok nyilih tangan. Mila kula aturi sabar.
kula aturi sabar langkung rumiyin kalih nenggo tekani swatama kanthi mbeta wiworo kabahagian. Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narpati ngawangga Surya putra Narpati ngawangga lan Pandhawa tur kadhange lagi cowawan sabdo horekang sumewo gegering pasewa akan ing Bambang Aswatama piye kabar kawusanane? Waduh, kedrawasan sih diun kedrawasan. Kedrawasan piye? Kula diutus Patih Sengkuni kinan memanuhi lampahipun Bapa Durna ingkang nembe membo noto ing Dwarawati ing ajeng ketingalipun rancangan saged lumampah kanthi mulus ketitik Werkudara Janaka tumuju wonten ing Plangkawati mestinipun saged ngerangket Abimanyu nanging Bapa Durna ingkang membo Prabu Kresna menika dipun cegat kalian Antasena lan Antarja. Kula mboten ngertos, Swatama mboten ngerti punapa ingkang dipun rembak dangu-dangu Bapa Durna dipun ajar kalian Antarja. Satemah Bapa Durna kadenangan lan sak menika dipun dabyang-dabyang wonten meja ijo negara Ngamarta larak tenan to biangsat elek. Mirang-mirangke Duryudana belgedes. Sabar ger, sabar. Aku wis kandha ning arep mau. Bumasanya pratangga wintu wiyat hamun-hamun lir gumampang hamun-hamun lir gumampang maletik mancolot ing amit paseng Kalimantabik pisowanan kula sinabeta ing Iladuni dumawaing tawang towang. Kula ingkang keparang sowan sinuwun Prabu Duryudana.
ora kok ateges Duryudana angkuh nanging dasari durung weruh. Mula aku mitambuh sapa panjenenganmu kang nembe rawuh. Nggih. Wingking saking negari Pasir Gumelar. Nami kula pun Prabu Lingga Garda. Paduka leres sinun Prabu Duryudana nggih. Yo, aku iki Prabu Duryudana. Wah. Kleresan. Kula sowan dhateng Praja Ngastina namung nyuwun pirsa. Lesmanawati menika menapa ingkang putra? Yo, Lesmanawati iki anakku wedok. Lah dalah. Nyuwun sewu. Lesmanawati nilaraken Praja Ngastina sawetawis seminggu niku pamit panjenengan napa mboten? Ora iki. Weh lah bocah piye to kuwi? Nyuwun sewu. Ingkang putra putri Lesmanawati menika wonten seminggu niku nginep dhateng omah kula. Nginep wonten praja kula negara Pasir Gumelar. Ingkang cekak aosipun putri paduka si Lesmanawati niku gandrung kayungyun kalian kula Prabu Lingga Garda ratu saking negari Pasir Gumelar. Lah gandeng kula piyambak nggih ngimbangi raosipun pun Lesmanawati mila kula sowan dhateng negari Ngastina mriki badhe ngebon-ngebon esuk anjet Jawa sonten nglamar ingkang putri arsa kula dadosaken prameswari wonten ing negari kula negari Pasir Gumelar. Nyuwun sewu anak Prabu Duryudana kados pundi paman teng wingking kula badhe matur. Yo. Piye paman Sengguni? Badhe nglamar anak panjenengan si Lesmanawati. Yo pancen bener. Piye tak setujoni apa ora? Nyun sewu, anak jenengan si Lesmanawati ampun didol murah. Kersanipun paman Sengguni pripun? Kena rabi karo Lesmanawati ning kudu iso ngluwari panemban Begawan Durna. Karo bisa mateni Pandhawa sak pranakane. Mengko lagi kelakon rabi karo si Lesmanawati. Mekaten paman. Nggih. Mang matur mriku. Nggih. Nyuwun sewu Prabu Duryudana. Piye Prabu Lingga Garda? Kula dereng rampung anggen kula matur. Piye piye piye? Kowe arep matur apa meneh? Nyuwun sewu. Kula gandeng kalian Lesmanawati niku kawitane sing kedanan riyen niku sing wedok. Dadi mboten saged tok niki mengke, eh Lingga Garda kowe tak setujoni rabi karo anakku Lesmanawati, waton ana bebanane, waton ana syarate, kowe kudu iso iki. Kula mboten saged minangkane, mergo sing kedanan, sing gandrung kayungyun niku anak sampeyan, dudu kulone. Nek panjenengan kok menehi syarat, menehi bebono dateng Lingga Garda, buar ora sah rabi pisan ora pateken. Man mriki, Man. Aduh, piye neh iki? Piye malah kaya ngono sing kedanan anakku. Ki ngko yen aku ora nyetujoni rabine karo Lingga Garda, kamangka si Lesmanawati wis digawa ngalor ngidul. Lesmanawati wis diinepne omahe barang. Kamangka wong pacaran saiki arep ning diparane nek ora konoan. Nggih, kula tak anu, kula akalane. Sinuwun Prabu sinten wau? Lingga Garda. Lingga Garda. Nyuwun sewu. Babakan rabinipun Lesmanawati kalih jenengan niku tinemu wingking. Nyuwun sewu. Jenengan niku nak ratu sing kulino metu teng layar kaca niku nggih. Nggih, kula menika ratu kondang kaonang-onang kajoro sak endeking jagat raya, sekti kalintang pilih tanding sajroning aprang. Ibarat tinatah mendat jinoro menter pinaku bendal binedil jundil. Kula menika ratu sekti dhewe sak donya. Nggih, kula percaya. Ning enek sing ora percaya karo kasekten jenengan. Sinten niku? Nyuwun sewu, niku para Pandhawa sak anak-anake, ngaten. Para Pandhawa sak anak-anak niku ngremehne kasekten panjenengan omong karo Sengguni, matur karo Sengguni. Tangkeme Pandhawa muni piye? Nyuwun sewu, keto apa to Lingga Garda sing kondang mlebu layar kaca jare sekti kaya ngopo? Kae sekti-sektine Prabu Lingga Garda kae umpama wong sekti kae ibarat gentrong. Ketoke gedhe ning ditonyo menika kepruk watu pisan menika wis ambyar dadi sewalang-walang. Cangkeme sinten sing muni? Cangkeme Pandhawa sak anak-anake. Jenengan kula olehi Rabi Lesmanawati nyuwun sewu. Monggo nek badhe rabi menika sinun Prabu Duryudana menika
sampun mangestoni nanging apa ya to wis kelakon Rabi karo Lesmana mati ning isih diremehke karo wong-wong Pandhawa negara pasir gumelar nyuwun sewu menika dilokne karo Pandhawa wijane negara apa kandhang ngaten niku sing muni ngono Pandhawa Pandhawa ngremehke Lingga Kerta duwe niki pancen nyatanipun kados kotor Pandhawa sapranane sing mateni Lingga Kerta. Paman Sengguni wonten dawuh nyuwun sewu lambe sampeyan niku nek mboten ngapusi sedina napa korengen kok leh pinter alah sing penting niku tujuan akhiripun mboten usah wasu melang sing baku ratu niku wau ketoke kok lambene kaya lampor genah bisa merantasi gawe genah iso mateni Pandhawa sak pranakane gede-gede nih sedia iso ngeluari panandange Pendhita Durna sing samangke dikunjara kalian para Pandhawa aku muga-muga njurung pandonga muga-muga kasembatan ing sedia paman sepunipun disawang mawon saking katebian ger tumibo kekaran santoso yang sat Pandhawa wartan nemeh teko sikoro karudo tatahe pakato yaksa kura rupa risedeng nalendra yaksa kalalaku kang malwalya ingkang hong gambira marang ranga ngisi siyung metu Prabawa Guru mawali
Kasian Ditya Durbala Harso Ing Kados hangarantu sileming palwa gabusku mambanging watu item Dusinuwun Sinuwun Prabu Lingga Garda Kados pun dianggen paduka sowan wonten nagari Ngastina Saperlu hangelamar sekaring kedaton Praja Ngastina Dewi Lesmanawati Kula pun patih Ludra Parimuka Arsa Jawadong dawuh Paman patih Ludra Parimuka Kados pun diana angger Perkara nglamar jejantunge ngatiku Dewi Lesmanawati tinemu mburi Loh lajeng Ayo saiki tak kandhi tumuju ana ing negara Ngamarta ngebak peperangan nyernake Pandhawa sak pranane lo perkawisipun napa lungger Pandhawa sak pranane wani ngremehke panjenenganing sun dikira aku ratu jireh getih weding mati Pandhawa ngremehke kawibawanku wong-wong Pandhawa nantang perang karo negara pasir gumelar kene. Weh latala niki dados cekak cukupipun salin perkara bener paman salin perkara hei bocah temenggung wonten dawuh sinuwun krit lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman lading pangresing daging batok wadeng getih pilih ana prajurit sing kandel kulite hatos balunge direncak negara Ngamarta trawaca dawuh pangandika sinuwun kalilan amit padal pasilan aja kaya putra silik sangapati sigra maranata baris nyawiji kumolong dampyak-dampyak ku meregut lampahe binarung krapyak watang agade ku malar ngebegi tambur nyang beri suling slompret sesauran minangka tucu ing baris budaling prawadya bala kumregut kemnya lumaris Yopolo ketat tambur kuperi sajuru-juru suling songket punya sesauran pamuran pudeling kawat yopolo Oh.
Bumyung swarane wadya kang lumampah kumpul sajara watata tancarup ong deni rama parna ong ong dwaja menyuwang bending ungkung risang rekyono pahati kang mi nongko cucu ing prawadya bolo ing kakang Antarja apa Antasena ladalah sajake iki kriwikan dadi grojokan nek ora waspada gojekan bisa dadi tangisan sing dikarepke karo Antasena piye Begawan Durna sing dadi seksi urip keselamatane si Abimanyu sajake bakale ana sing njaluk baline Simbah Durna ketitik ketitik kae ana barisan segelar sepapan sing bakal tumuju ana ing papan kene. Tak kira kae ana gandeng cenenge sambung rapete kelawan panemban Begawan Durna sing bakal didadekke seksi Kang. Ngono Antasena. Iya. Lah banjur apa sing kudu tak tindakke Antasena? Simbah Durna ora kena ucul saka tanganing Antasena. Lah Kakang Antarja tak wenehi gawean wadya bala kae undurna ya Kang. Piye? Slendro Kang rasa, slendro Kang jiwa, undurna wadya bala sagelar sepapan kae ya Kang. Aku ijen tanpa ruang, aku ora duwe kanca Antasena. Aku golekno kanca, ora ketang siji tak ora arike barisan kae. Kakang Antarja njaluk digoleke kanca. Ha iya no. Ya, tak goleke kanca ya, Kang. Halo, Pak Deyano man. Yo, iki sapa? Antasena. Rene yo, anu Pak Dik, Pak longgar to iki? Yo longgar wae. Iki lagi senggang ora senggang Antasena. Piye kabare? Apik Antasena, piye? Mbok Rene to? Heeh, mbok Rene. Rene nek pinuju longgar Rene, aku kangen karo Pak Danoman. Yo tak rono. Oh iya, tinggalan gaweanmu sik yo. Longgar tenan to, longgar. Rene, tak enteni yo anu Wanoman. Yo, aku tak rono saiki Antasena. Yo. Hanuman malumpat sampun prabdeng witing naga sahari mulat mangandhap katingal wanudyaya guru aking ing ladalah kok cepet men to Pak Dik aku matek aji saipi angin piye ana pari gawe apa Antasena nilpun ngaro Pak Dimu tak tekoni jik kuat meri ora Pak Dik piye jik kuat meri ora yo kala-kala nggo tombo pengin Antasena upama wadya bala kae tak kon ngundurke panjenengan kira-kira saguh apa ora kae ana gandeng cenenge kelawan katentreman negara Ngamarta aja kuwatir yen babakan katentreman negara Ngamarta Anoman kang bakal jumangkah kang sarta kemrembyak yo aku njaluk bantuanmu yo Pakde Anoman yo tak tulungi Antasena Sigara bala kang tumingal barang campo samya matali
Lurut adit wiloting koto dan nyewangkong menguncang niti bencang sang aji micil Paman apa wartan neneng dalan neng dalan akeh wong mati mati keneng apa mati neden ani yoyo suduk jojo prapteng kikir sukmane ilang orogo karinga lintre mas miber panonku pating kalepiur durung suwe alakuku saka negara pasir gumelar wis ana panara kusika seta tegese ana kethek wulese putih memplak yen bisa tata jalma manungsa ngaku sapa tak kang dadi aranmu tambuh marang aku ya Raden Anoman Anoman ya Senggono Senggono Rama Ndaya mati kethek jenenge pirang-pirang bali takon sapa sing dadi jenengmu ya temenggung pangkatku kekesete gustiku Prabu Lingga Garda saka Praja Pasir Gumelar kekasihku temenggung Salokat Katut Barat Salokat Katut Barat pancen kaporo nyoto nyimpang ngiwo utawa nengen sumedya laku marep menyang endi aku arep goleki para Pandhawa sak pranane yen wis ketemu Pandhawa sak pranane kon nyembah dalaman sikil tak tugele gulune apa dosa kang sarta lupute Pandhawa kang sarta pranaane ora usah ngrembug dosa ora usah ngrembug luput prayoga kuwi nyimpango yen isih kepengin dawa umurmu kasembatan kang jinangka kuwi mateni para Pandhawa sak pranaane ning adep-adepan dhisik karo Anoman lho pernah apa karo Pandhawa dudu sanak dudu kadang yen mati melu kilangan apa kowe ora tau krungu kondange Anoman apa kowe ora tau maca buku sejarah apa kowe ngerti tau krungu apa ora sing jenenge Prabu Dasamuka. Ya, Prabu Dasamuka ratu negara Ngalengka diraja biyen. Kae ratu sing kondang piye? Ratu sing kondang Sekti Kalintang pilih tanding sajroning aprang. Ratu sing duweni aji Pancasunya yen sedina mati ibaraté ping 27 bisa waluya jati jati temane Rmala, bisa urip meneh yen ngambah lemah. Kuwi bisa urip meneh kae Ratu Sekti. Ratu Sekti kae Ratu Sugih. Ratu Sugih kae sing mateni sapa kowe ngerti ora? Sing mateni Prabu Dasamuka sapa? Sing mateni ya Anoman ya Senggono iki. Kuwi yen nantang perkara karo Anoman maju wae, tak susulke neraka jahanam kowe. Kuwi tenan apa mblithuk to, Man? Mengko gek ngeden-ngedeni aku.
ora iki tenanan sumpahe prajurit piye ora bakal mundur yen durung dadi gotongan bagus wani karo aku entek wedine kari wanine piyakus gedhemu cilik dhuwurmu ndek kopat kapit kowe buntute lut tapangin ke jero kemanuk branjangan cengkang kandring kulitmu jumenggleng suduanmu yen pancen kowe sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken ajajimu wateken ajajimu tumpang suh tepiat tatamu melengsat ikamu sesok ra iso kumpul karo bojomu kowe. Antep tanganmu Anoman. Turun malah aku. Oh, pak.
Lodro Parimoko kang bakal magut ana Ranggono. Ayo. Katoken kabeh kasektenmu. Tetandangan dening Lodro Parimoko. Remuk dadi swalang-walang kowe. Ayu bareng ma. Bojleng iblis laknat podo cek-cekan.
iki Patih Ludra Parimuka kang bakal magut pupuh. Sapa sing dadi mungsuhku? Anoman tandingmu. Oh, kethek elek kakan bebangal. Geget siung pengapit pialiaran kowe. Bah. Kabrabak sru kabranang ngeget waja mlintir kumbolo sukal wijiling sabtu ing
manungsa sisik sapa kowe? Antarja jeneng bali takon. Nalendra Pasir Gemelar, Lingga Garda dijulukku. Kowe kelebu peranakan Pandhawa, pancen kepara nyata. Mundura. Mundura yen pancen kepengin isih dawa umurmu. Njogeta tak kendangi kowe. Edian, kelakon remet dadi klalaring epek-epek kowe Antarja. Bariki prei suwi. Ah. Ho. Jebol dadamu. Hey. Hey. Ho ho. Hit out it ah. Pandhita Akarya wangsit pindha kumbang ajaping pawang susuh angin ngendi nggone ing saiki aku mung butuh kejujurane Mbah Durna. Mbah Durna wani nyamar Prabu Kresna mitenah Abimanyu ki saka kersane Mbah Durna dhewe apa ana sing merintah? Saka karepku dhewe kok Antasena. Saka karepe Mbah Durna dhewe apa ana sing perintah? Saka karepku dhewe. Tak baleni pisan kas. Mbah Durna membo Prabu Kresna mitenah Abimanyu saka karepe dhewe apa ana sing merintah? Karepku dhewe Antasena. Kabar to Kang, aja anarkis to. Mbok kepruk cengele dulon lumutah lho tahune cek utuh-utuh. Ayo. Ana sing merintah apa karepe dhewe? Ana sing merintah. Sing merintah Pati Sengkuni. Sing bayar Duryudana. Lah nek ngono nak genah. Kari ngaku mau-mau nek ya genah. Ayo saiki dicaruk ki utah-utahane. Dicaruk. Rekasane kok kaya ngene. Ayo golek pasir. Diuruk.
Ayo dipuluk, dilebok ke sampah. Utah-utahan ini dipuluk. Ayo, lebok ke sampah. Utah-utahan ini. Ya, tak puluk. Ayo, yo ngalah. Ora koso nek wis tuwek disia-sia. Dadi ana sing merintah, ana sing merintah. Saiki aku takone. Aku takone karo Mbah Durna, takok apa? Yen pancen kalimasa do ilang, papane ana ndi? Aku ora ngerti kuwi sumpah, sumpah demi Gusti nek kuwi aku ora ngerti. Iya, ora ngerti ora apa-apa. Wis saiki sakwetara Mbah Durna tetep lenggah ana ngamarta kene urung kena kundur ing negara Ngastina. Aja kuwatir. Mengko yen butuh dahar wis ana sing nyawisi. Arep ngunjuk wis ana sing nyediani, arep tindak ning ndi wae ana sing ngetutke. Kudu ditutke. Tahanan ora nek sing ngetutke ilang. Heeh. Kang Terjo, piye Antasena? Wit mau aku kok ora weruh klebate Kakang Gatut iki janjane ning ndi to Kang? Karepe Antasena, reksanan Simbah Durna Kakang Gatut tak golekane ya Kang. Wei! Parikata Sang Gatotkaca tinon mapak areka suto teka pira kresna Kang Gatot piye Antasena piye kabare Kang ya becik kok kesusu ki jane arep nyang endi nderekke Rama Werkudara ning Plongkowati perlune ning Plongkowati ana apa ngerangket Abimanyu dosane Abimanyu wani nyolong Kalimasada sik Kakang Gatut wis pirsa apa durung sapa sing memba Kresna mitenah marang Abimanyu durung ngerti iki lah mula kowe iki kumpula karo kancamu to Kang dupe saiki wis dadi ratu apa ora eling biyen Kakang Gatut pas nyaloke dadi ratu sing ngedum kaos aku lho golek dukun serangan fajar tapi kabeh yo aku bareng dadi lek lali karo tim sesmu kowe Kang aja gremen sing ora-ora karepmu piye Kakang Terjo tahanan go kene Kang Loh lah kok iki Simbah Durna ana kene. Sembah pangabekti kula katur ya katut kaca wis tak tampa pangestuku tampan ana sampun kula tampi. Yo saiki Mbah Durna crita wiwitan nganti akhir, crita diwiwiti. Nalika semono aku dikongkon anak Prabu Duryudana lan Pati Sengkuni aku dikon membo Prabu Kresna supaya ya kuwi aku jimat Kalimasada ilang aku dikon mampu pribo Prabu Kresna aku dikon mitenah Abimanyu yen Abimanyu kepitnah rusak kerukunane negara Ngamarta dadi Abimanyu ora salah Abimanyu ora luput kabeh kuwi saka dakwaku aku membo Prabu Kresna weh lah dalah Kang tahanan go mlebu Kang tahanan go mlebu ya piye wene areng ngene nemoni lakon ngene iki piye waduh aku sing salah aku sing luput engko sino la iya iki mula kumpul karo kancamu ora aku pes sampean wis dadi ratu kok aku njaluk persenan ki ora mergo aku ngrumangsani sampean biyen pas nyaloke dadi ratu entekmu wis kakean wis saiki nek arep tak jaluki dhuwit mergo bingung arep bingung golek mbayar utang ngono to iya ayo
Lah saiki Rama Werkudara ning Plongkowati arep mateni Abimanyu. Ra iso ngendhekne Rama Werkudara anggone arep mateni Abimanyu rasah Gatut Kaca, Kang. Gatut Kaca balik. Gatut Kaca balik ana negara Ngamartana. Aduh, Kanjeng Rama kula aturi sabar. Abimanyu mboten luput, Abimanyu mboten dosa, Abimanyu mboten nyolong jimat jamus kalima sada. Wah, kowe cilik gedheke bare gedhe maneni wong tuwa. Abimanyu ki salah, Abimanyu wani nyolong kalima sada sing dawuh ki Prabu Kresna titisi. Sang Hyang Wisnu mboten, Abimanyu mboten luput, kowe mbantah kowe wani karo wong gerang ingkang kula waneni sanes panjenengan Kanjeng Rama Kyai Werkudara nanging ingkang kula waneni tumindak paduka ingkang lepat kakehan cangkem. Dunyane arep kiamat. Anak wani karo wong gerang. Gatut Kaca wani nepak. Dodo munggah nyampluk pilingane Werkudara. Kilang-kilangan dok siji ora paten. Tamani Aji Bandung Bondowoso blabak pengantol-antol bukti bambu. Gatut ora dosa ora luput. Wani mbelani Abimanyu sing nyolong jimat jamus kalima sada. Abimanyu ki ora nyolong kalima sada. Iki tunggale. Ayo. Ya ampun suwe-suwe lara ilo. Hei, wes! Kakang Mas kula aturi sabar rumiyin. Antaséna menika putra panjenengan. Ora peduli anakku nyatane wani karo aku tak patenane. Wes ora usah dipisah, Paman. Yen arep nesu bendang nesu rasa mbok pambengi. Iblis lanat, sing iblis sampeyan kuwi. Rumangsane apa dikira tuwek iki bener terus. Wah, mati dening aku. Ayo maju, pecandas. Ayo Rene, wis. Iki jare do gerang-gerang iso diomongi ora to? Iki bapakmu Antaséna, bapak kandhane nang Ngliram. Lupe awake gedhe apa piye? Rumangsane iki. Anak ora tau ngenake wong tuwa. Walah apa? Aku pas ning jero weteng ibu ora enak terus we. Celingkrak, celingkrik. Kaya ngono kuwi ora lara atine wong tuwa. Bayi nyentulane wong gerang. Sampean sing salah. Kowe sing salah. Kowe iki lho. Wani apa piye lho? Ayo dikira wedi apa piye? Wah, mati dene aku. Wis, ampun to, ampun. Sampun. Hus, cup. Ijane do kena dikandani ora to?
Antarjo, kula wonten dawuh tahanan gorene. Ayo cerita diwiwiti perkutoro aku sing luput perkutoro aku sing dosa. Aku sing membo noton diwarawati Prabu Kresna mitenah Abimanyu. Aku dikongon Sengkuni karo Duryudana supaya mecah kerukunane Pandawa, mecah kerukunane negara Ngamarta. Abimanyu ora dosa, Abimanyu ora luput, Abimanyu ora nyolong pustaka Jambus Kalimasada. Tahanan kok Bu. Wis padha padange? Ya padha padange. Saiki tak wenehi wektu 3 menit nggo ran ing ngapuran. Sasena. Aku sing luput, aku njaluk ngapura. Ya Pak, aku yo njaluk ngapura, aku mesti ngampleng cangkemmu. Cangkemmu dhewe caedan. Piye Sadewa lakon malih ruwet lakon sangsaya peteng. Lalajeng Kakang Mas Arjuna wonten pundi? Wis bablas Plongkowati. Arep ngerangket Abimanyu, arep mateni Abimanyu. Jenengan kok mboten saged ngendhek lakune Raden Ajur Arjuna, mboten saged ngendheke adik sampean, ora usah merkudara. Sang soyo dalwararas abyor kang lintang kumedhap tes tesunyo tengah wengi lumrang gandaning puspita kareng iwaning putyaniro ong sang dwijawara ambrengeng lir swaraning madu prahanto manung sungsarining kehambang wancine wis madya ratri dering wonten ingkang cinarita amung Sang Hyang Candra ingkang jumedhul saking Araka Harsa madangi jagat. Dupi tata sing kamantyan diwasaning Sang Hyang Araka yekti wis pancening goro-goro mijil tirta kencana. Terus bangun
podo becik sak tekamu Bimanyu. Inggih Kanjeng Ibu, awit berkah pangestu paduka nirbaya nirsangsaya laku kulo, sembah sungkem kulo katur Kanjeng Ibu. Iya iya nang, wis ndak tampa gawe gambira marawata suta-suta jroning nala. Pangestunipun Ibu tanpa nono ya nang. Gora walanang ngen kulo nampi Kanjeng Ibu. Bungah rasanipun Ibu, Abimanyu prasasa kejukrukan wukir sari kablabaran samudra madu. Bisa nyawang sliramu kang manggih katentreman lair kang sarta batin nang. Nuwun inggih Kanjeng Ibu. Tak jaluk aja bali dhisik menyang Plongkowati tenono bapakmu sing sesibo menyang Ngamarta. Mindah boyo bungae senenge yen ngerti kondur madukara ana anake lanang sing wis tekan kene nyobi manyu. Pangeran paduka ingkang ramuh, monggo Kanjeng Pangeran, punika anak paduka Abimanyu ingkang sampun marak mangarsa wonten madukara. Punika kang putra Abimanyu Pangeran. Pangeran. Mulat moro Sang Harjuna esmuni roka manungsan kasrepan tingkaing mungsu Kanjeng Rama, napa dosa luput kula paduka pala gantang kang putra kula pun Abimanyu? Dosamu kok gendong luputmu kok indit. Salawase aku dadi wong tuwa, aku durung nate mulang kowe dadi maling. Ayo ngaku wa ana ngendi mapane jimat jamus Kalimasada. Kowe gawe ringkih Ngamarta kanisrana nyolong jimat jamus Kalimasada. Yen wis Ngamarta ringkih, yen wis Ngamarta ambruk, kowe sing madeg ratu, kowe sing dadi ratu, ngono wa piye? Waduh Kanjeng Rama, kula mboten ngertos menapa-napa. Kanjeng Rama ngertos kula jamus Kalimasada ical inggih nembe mawon paduka Rama ingkang dawuh. Maling yen rung kejet-kejet ora bakal ngaku. Dara, kados pundi Dara? Waduh, wah Semar Nayantaka, aku dipolo gantang karo Kanjeng Rama, aku difitnah nyolong wujude pustaka jamus Kalimasada. Kamangka aku ngerti jamus Kalimasada ilang kuwi ya nembe wae Kanjeng Rama sing paring dawuh. Lah jenengan ngrumangsani nyolong Kalimasada mboten? Babar belas ora wa. Eling tembung kula teng ajeng wau mboten. Nek sampeyan isih teng lajering bebener lan kautaman, yen sampeyan manggon teng bebener aja wedi karo sapa wae. Thank you.
Loh. Wah. Wah. Murang Toto wani nandingi karo bapake tak lepasi panah tak lepasi jemparing ora kendang tak sembah hidridran kuwi Abimanyu. Abimanyu, ora usah kok godak, ora usah kok oyak, aja kok getuni Abimanyu mati yo ben. Abimanyu ngunduh woing pakarti. Nggone wani nyolong pustaka jimat jamus kalima sada ilang-ilangan anak siji ilang-ilangan dok siji. Sampeyan ngomong apa? Ilang-ilangan dok siji. Sampeyan tek ngucap tek gampang men. Ilang-ilangan dok siji terus aku kon ngendok neh ngono apa piye? Wong lanang kari celingkrak-celingkrik. Wong wedok sing rekoso. Kebangetan temen to pangeran, pangeran anak orang ngerti apa-apa malah dikendangke. Abimanyu kae mbuh mati mbuh urip. Apa orang ngerti paribasan sak galak-galake macan ora ono macan sing mentolo mangan karo gogore dhewe. Panjenengan tek ngawur, rasah melu-melu belani Abimanyu kowe. Malah salin mungso, aku malah kok getak-getak. Kowe ora trimo, iya. Yen pancen wis ora seneng karo Janaka kowe minggato. Sandanganmu kabeh gawanen. Pangeran kebangetan kowe nundung aku, pangeran. Bima wang wang kumpo kumpul Bapan gede sayang kongkoro Kapani romu batmepit Ing aloro ireng Kakang Mas Werkudara. Yo, arep nyang di Tek nggawa koper sing ono glindingane. Yen sajroning sesrawungan, yen sajroning aku kenal karo Kakang Mas Werkudara lara ireng duwe salah aku njaluk ngapura. Kowe iki ngomong apa? Kowe iki ngomong apa? Pangeran Janaka wis ngusir aku, Pangeran Arjuna wis nundung aku. Jur kowe arep lunga nyang ndi? Aku arep lunga nyang arep. Kowe lunga ya lunga. Ning aja lunga nyang arep. Lah ngopo tek ora oleh lunga nyang arep? Akeh wong kene iki lunga ning arep tujuane dompete bin saya amba ning bareng tekan kono ora dompete tok sing amba. Lah apa no pengalamane? Kakang Mas Werkudara aku minggat dina iki Kakang Mas. Thank you.
Kakang Mas Werkudara sembah pangabekti kula kunjuk ya ora lewat pangestu ku tampanono sampun kula tampi Kakang Mas. Aku kurungu kabar Abimanyu kok kindangke. Lakar kados mekaten we bocah gemblung. Kuwi anakmu dhewe, kuwi tiga karo anakmu, anakmu Jemparing, anakmu Mbok Panah, mbuh urip, mbuh mati. Mbuh ning endi tibane? Kowe nek mentolo karo anak kowe bocah pekok. Kula krungu kabar panjenengan Kakang Werkudara nggih ngindhangaken Keng Gathotkaca. Ya sing pekok wong loro kerbu aku. Sadewa tahanan gorene. Niko Kanjeng Bapa Pandhita Durna lah kok dateng mriki. Kula aturi crita Kanjeng Rama Remban Canaka. Aku njaluk pangapuramu sing gedhe. Anakmu Abimanyu ora luput. Sing mimba nata Ndrawati Prabu Kresna iki panjenengan ingsun. Aku ngerti yen to jimat Kalimasa do ilang kuwi tak nggo sarana mitnah Abimanyu aku dikongkon Duryudana, aku dikongkon Sengkuni. Karben kerukunane wong-wong Pandhawa pecah, karben kerukunane wong-wong Ngamarta pecah. Abimanyu ora luput, Abimanyu ora salah, Abimanyu ora nyolong Kalimasa do Janaka. Ledian. Oleh Bu. Waduh, kados pundi Kakang Mas? Anak kula mboten lepat ini menawi jebul Abimanyu mboten dosa. Perkara Abimanyu karo Gathotkaca tinemu mburi, bojomu sing urung adoh playune Tututana. Di antara bojo-bojomu Sembadra sing paling gemati karo kowe Tututana. Nuwun nggih Kakang Mas. Karuan. Puna pata mirah ingsun prihatin pas pokung micil tuhu dahat tanpa karyo sangkang makan Gusti Nyuwun sewu paduka punika sinten sang dewi Sembadra ya lara ireng panemban saking Saka Madukara la panjenengan kula pandhita ingkang mangas rama dhateng pertapan Widara Payung mriki dene peparap kula pun begawan Widara Sekar lakar kasinggihan sang dewi yen pancen panjenenganmu pandhita kang waskita mestine bisa dadi padange atiku aku nganti kedarang-darang tekan kene ya mung goleki kendange anakku si Abimanyu. Loh Abimanyu niku putra jenengan kok sajake panemban wis kenal nggih kula mangertos sak menika kang putra Abimanyu boten dateng Madyapada nanging dateng kayangan Suralaya jalaran kula wingi tinimbalan dening para dewa kinan hanyek seni para dewa anggenipun badhe ngadani upacara pasiksan ingkang dipun siksa mapan ing kawah candra dimuka wonten kalih siji Abimanyu loro Gathotkaca dene dosa kaluputanipun
inggih sampun wani kalian tiyang sepuhipun. Sak menika nembe dipun hukum, dipun cemplungaken wonten kawah Candra Dimuka. Kebangeten para dewa. Buta mandawa buta kati wisaya ngendri aksasara narupa. Lah kok mbledhos dadi buta? Iya panemban. Aku mbiyen nalika kakangku Prabu Kresna diwenehi aji-aji bala sewu, aku uga kecipratan ilmune. Ning iki ora bala sewu, bala 500. Dadi mung separuh. Para kagi aku wene ana tetenger panemban. Nun iki kula paringi tetenger Ditya Badra Harimuka njaluk pamit panemban. Tak obrak abrik kayangan Suralaya, dewa ora adil. Obrak abrik kayangan Suralaya. Hei! Tah! Hei! Hei! Ah! Hei! Hei! Ah! Mohon sira hangga guru kaki tak amilio manungsa nang nyoto ingkang becik thank you.
dewa-dewa sukata marang suring prang ngudani arem-arem ngendano ing awiyat ing prakencang prakencang pak-pak wong waru dayang tinegar wong slire gence buntute acel kater adi guru kayangan geger adi guru kados pundi kakang wonten buta barang amuk njaluk pengadilan marang para dewa niki mesti wonten gandeng cenenge kalian Abimanyu lan Gatotkaca ingkang dipun siksa wonten kawah candra dimuka upami niki mengke ora njaluk bantuan karo caloro niku kayangan Suralaya bakal remuk rembut dadi rempon Abimanyu Gatotkaca ulun nyuwun pambyantu ulun. Boten saged paring pitulung marang para dewa awit sak menika kula nembe dipun fitnah kalian pepunden para Pandhawa nyolong wujudipun jamus kalimasada menawi para dewa saged nuduhaken wonten pundi ta papan dunungipun jimat kalimasada kula purun mbiyantu para dewa Bimanyu kawruhana kalimasada ulun sing gawa ulun banjut menyang kahyangan sabab mbebayani yen to para kawula ing ngamarta padha nyembah-nyembah marang Kalimasada. Yen nganti dewak-dewake marang wujude pusaka nganti nyingkur marang panembah. Iki sing mbebayani. Pusaka jimat rajah tombak keris iki mung lantaran kekuatan tunggal kuwi mapan ana Gusti kang nyipta jagat. Mula aku titip pusaka Kalimasada gawanan bali menyang ngamarta. Ning kawula ngamarta sing padha nganggep jimat Kalimasada kuwi sesembahane. Padha benerno ya Abimanyu, benerno barang sing luput jejegno barang sing bengkong lho iki dateng Sendika Bungulun. Saking kutu sakuru hokulo yen atanami utusa sang sri ing Bimanyu sing wis timbul nuningih kanjeng ibu
Kulo sampun mundi jimat jamus kalimo sodo, tinipun-ipun jamus kalimo sodo, binanjut kalian poro dewo, supados kagem pengiling-iling warga negara Ngamarta, supados mboten nyembah kalimo sodo. Awit kalimo sodo meniko namung pancatan amung lelantaran kekuatan tunggal meniko wonten astaning Gusti ingkang murbing dumadi. Wah, piwanyu, kowe tegese wis pinayungan karo Gusti sing gawe urip. Ayo melu pun ibu tumuju nang pertapan Widoro Payung Puruhito Suwito marang begawan Widoro Sekar. Kowe sapa Mandito? Kula pun begawan Widoro Sekar mriki niku pertapan Widoro Payung. Bojoku tak jaluk. Garwa panjenengan sinten? Dewi Sembodra ya lara ireng. Pak Kanthi Baliyana Madukara. Menika garwa panjenengan to Sang Dewi Duki? Aku ya milih sing iki. Ana petik kecemplung blumbang kacek sithik milih sing sondalang. Ya ya luwung iki ana apa nggur modal rambut disemir ngono. Kurang ajar, wong lanang bakal muntap nek siji direbut bojone, loro direbut anake, ketandangan dening aku Raden. Wo! Dipun ceritakan gelut antaraning begawan Widoro Sekar kali Raden Janaka ngenteke pitung dino pitung bengi. Gelut tanpa leren pitung dino pitung bengi. Ruame begawan Widoro Sekar batar wujud cekait nokto dorati Prabu Kresna. Koko Prabu Kresna tinemunipun. Iya. Kowe gelo apa piye? Mboten. Arep dikaya ngapa bojomu kuwi adiku, ngerti ora? Inggih, nyuwun pangapunten Koko Prabu. Timbule Kalimasada lantaran Abimanyu tegese anakmu Abimanyu tansah pinayungan dening panguwasaning Gusti Kang Murbing Dumadi lakar kasinggihan berbondong-bondong nang negara Ngamarta Janaka. Monggo kula dherekaken. Aku timbang nge-grab uncal nong Stina ya. Ya tak uncal nih balio ning negara ngastina. Timbang nge-grab dah tak bayar. Tak uncal nih ya. Samyaji kula wonten dawuh Koko Prabu. Punika Abimanyu ingkang sampun beto pangsulipun jamus Kalimasada. Gini-gini Abimanyu. Musik.
Muga-muga sineksenan jagat saisine gandeng wis gedhe labuhmu marang negara Ngamarta kanthi srana timbule Kalimasada. Besok yen Pandhawa ngukup kemenangan ana perang Baratayuda Jaya Binangun, kowe sing tak dadekke ratu ana negara Ngastina. Ora kowe ya tedhak turunmu kang bakal jumeneng Nalendra Raja Ngastina Abimanyu sineksenan jagat saisine. Astabrata